Sugeng enjing lur, iki aku mau tak awali karo marut kambil. Lah iki wis dadi parutan. Iki aku ngirisi tahu, arepe gawe bothok lur. Iki rajangi bawang brambang. Dik iki nek sambel turahan, sambel teri ngono karek ini tak imbuhne ngono, tak imbuhne bumbu. Terus iki tak gepreki bawang, tak irisi. Terus iki rajangi lombok. Nah, iki tak sambi karo goreng tahu. Jadi bothok tahu karo goreng tahu gak apa-apa ya. Terus iki wis tak cemplung-cemplungne. Nah, iki tak cemplungi tahu, tak cemplungi kambil wis tak parut mau. Wis ngene iki wis mantap kok, Lur. Nah, iki tak kayak bumbu, tak wae royco, tak wae uyah, tak wae penyedap. Wis ngene wis mantep kok. Nah, iki wis mateng ya, Lur. Nah, iki makan bersama Pak Su sama Bocil. Sarapan pagi, Lur. Udah, gitu aja ya, Lur.